Ayo Tan, cepet Tan. Iya ya. Rambut yang rabuk ya lo, Saidi. Derek Saidi kok. Yo, numpak ngene iki. Rambutnya Saidi kayak kurang Saidi dek ini kok rabuke. Rambut Saidi panas kok ya cepet. Iya ya. Oh, panas Ono kae to, Tun. Hah? Kan garek Saidi blah ono kae to. Ya, panas sih kencang kok. Sik to. Salah. Yo, nyapa toh, Pak? Nyapa loh? Lu sikil canteng kok ngene iki wis tak bunter lawet mau kok malah. Yo ora arti nyedek-nyedek sikilku, sikil sampean. Nyedek piye ora ngaku piye. Makane sing nyedek-nyedek sikilku lek mlaku ki. Sikile mepet kok. Oke nih kan. Jajan. Oh, salah sikil lo nyedek sikil. Sikil loro lah kok malah. Iki piye lho Tun ki karepe. Mun aku an. Kayak kok. Aku ira nagur ini iki nyapon ngono. Tun. Hey. Aku gorene. Nyapa? Bengok ae lo. Gatel-gatel. Lek kae sikilku canteng koyo ngene kok malah. Gorene. Ya. Gorene. Balik yang ini kok malah. Ya. Kok sapu to Tun. Lah mau jeres kon jikokne sabuk. Wong awake dhewe iki kok omah rene iki arep ngrapuk lah kok malah kok jemukne sapu ya larang nyapu kowe iki karokmu sing sok. Nggih bontong kowe ngene sabuk Tun. Ngene lho nek iki sabuk nek iki ngene wis set bontong ngene. Terus diturukne gedhong kok cah bayi. Wis sampean ngomongnya sabuk yo ngopo ning ladang. Salah. Sabuk lho Tun. Lah iki salah dikekne ngarep ya kok ngertine sabuk. Ngomong rabuk kok. Cuma rabuk kae gon rene aku tak jajal delok sing kono ki do kintir apa ora lho anune rabuke. Kowe rabuke dijunjung gorene. Tak ndelok rono sik. Salah meh. Wong kene karine lho buk padha ya salah itu. Ora kunjuk dhewe malah. Bengok ae. Iki pulang kena ya pakan wedhus iki. Lumayan. Wong kok dadak cukup nih. Oh no. Kok mau rabuk dimblek nang kene terus iki mesti piye? Ton. Hey. Remek cai. Ton. Hey. Lah kok malah. Ampun enak wong delok niki nggon sik jemblek arep dilupul malah dimblek iki. Aduh. Wah, Ton. Sikil loro malah. Longsor kena banyu. Alah. Aduh, Ton. Loh, Pak. Kok malah rabuke mbok gorene neh to, Pak? Iya to sampean iki? Wis ora mbok usungi, wis tak usungi kono malah. Uga medhok gorene meneh piye to? Alah, Ton, kowe iki kok nyekso aku. Gegerku ora lagi mbok bleki rabuk. Karmu ki yo piye to, Ton? Kok jan. Kan mantep nang ndut ndut tok lho. Oh, yo piye yo ora arti to. Sikil loro malah mbok bleki rabuk ya Allah, Ton. Yo salah sampean ngesore aku yo ora arti lek ceblok. Rampung lagi yang rabuk rono aku loro kabeh yen. Alah.
Rah yo dadak ngesor bareng yo nyapon lho. Aku yo ora ngerti to. Aku neh iki ujung-ujunge. Lanang kok